Selinya berdamel kaki nopo kaki sanggul akhirat bila dipergawakan kaki Nabi dunia masyaratul akhir dunia niki namun damel uburan imawan ibaratnya corong tetanen sawah sawah niki ditanduri sing undu-unduane maka dipetemantu betul kok sawah isi gomulik. Ya bang zaman saat ini gini ku megah muli neng sawah akhirnya ku pak lumpur kabe megah muli urusan megah mikir muli nang akhirat akhirnya seneng neng dunia akhirnya ku pak lumpur kabe enek sing neng tahanan enek sing ijen neng proses pengadilan kejaksaan wenek singkir neng KPK, wenek singkir Norno, berguna bu. Dereng sakit ngirangi le seneng bek dunyo, akhir dunyo sing kudu neng kudu gawe sangun akhirat, mung gawe neng ke urip neng dunyo. Entek mung neng akhirat te ciloko na udu bilangin. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Niki pun pun betul enten malis, werni-werni rembak bu. Nuh wonten pun la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Dunyane ditinggal, jabatane ditinggal, anake ditinggal, keluargane ditinggal, tonggo konco kenalan studio betul betul dengan derek berico derek urip diwian beli sekian ini sor sembujo derek nasib pimpian pie ningalam dunia dunia tiga lopo apa mau kawin dengan jawa itu panjang bener diganggu ke ganggu dalam berbusu wah. Iki sering mboten kepikir. Mbok nek arep turu ra ketang 5 menit, mbok sak menit, mbok 2 menit mikir. Kok mboten. Kok malah jaman urip ning donya niku ora ming donya kanggo nyenengke awak sampai nglakoni agama. Mbok donga wiridan lan sak piturute. Niki yo mung kepengin urip penak ning alam donya. Jajal kepingin penak urip ning donya karo kepingin penak ning akhirat nek diprosentase nek dibagi nek dititi jajal gedhe ndi ora kepingin urip ning donya reka ning donya rekoso ora kepingin dadi wong sing inon ning donya nggih limrah ning nek ora kepingin dadi urip cilaka ning neraka ora kepingin inon ning akhirat niki nek ditimbang niku abot ndi. Seminggu mikir berkesamban ning dunyane rekoso. Ning sak pira wektu sing aku mikir samar ning akhirat ora kepenak. Niki sak estu. Nedahake nek imane kula jenengan niki.
ibaratnya menggoh coro kola jomene kok kebak po separuh gak teles nah. Saya jemput kantemi kalian
raos remen kali jagat. Namun kerantan kawan tenan remen mereka menelajen kataan sok malah ngawasi ingin lajeng dipun paringi angger-angger undang-undang aturan pranoto ingin pun wastani nami agami agomo sepatus remen menu boten tidak ngelewat batas boten kenemenen nek lumen-lumen lagi nih pun remen-remen menu jagan ini lajeng lirwakan dawu-dawu pun Allah lajeng badani pun ngerti ya berni-berni akhirnya pun boten ingkang boten pitados malih kali datang Allah sampunipun naik di jagad ini boten ingkang ingin pitados namun mireng mertomawan ning dereng jelas boten ingkang saestu akhirnya pun derek laksanakan dawuh-dawuh pun Allah pun jagat menikah imanipun tasih kandil tasih keket wibit zaman ngalam arwah alas tubirok bikum koru bala namun sakit soyo kandil soyo tambah ageng ngerembok padane menipun menika sampun tiyang niku sampun remen cekap anggenipun gesang ten ngalam donya pun muruk pun tuntun malih supados manah menika saged melepaskan kecintaane kalian donya niki mulai dilongi mulai dikirangi anggenipun remen kali jagat awet kados budi jagat niki sayo toh sedaya badhe dipun dilar minggah wangsul dhateng alam swarga aja kesuwen ing jagat tumino mung kanggo leren kanthi nek cara tentara niku masa pendidikan pun yang lulus atau yang boten wonten jagat bila wonten sekecoh johor kaosan pun wonten jagat niki sedoyo niku cokti kados pun dianggeni pun matur dateng Allah alas tubuhlah bikin kolu balani nggih Gusti pengenan pengenan kulon sejauh mana sebesar apa anggeni pun matur bana nggih ya ini wonten jagat niki sampunipun ngatur senajan piyambakipun ing sregep ibadah iki nglampahi salat siap zakat tindak haji namun menawi lajeng mboten pun kirangi anggenipun remen kali jagat niki nggih lajeng werni-werni masalah ngirangi dhateng caketipun raus dateng ngersanipun Allah kalawaru gila ganti derek dateng poro ulomo ingkang sampun ngrumusaken dawuh-dawuh Al-Quran dawuh-dawuh Kanjeng Nabi ingkang kinten saged dados ondo rambatan ning ati nggo muculi le seneng karo Gusti. Yen wonten ingkang menipun sepet menapa ipun tiyang-tiyang ingkang sakniki dipun kenal kalian tiyang tasawuf artinya orang yang hidup dalam kesederhanaan karena apa? Dalam rangka ingin melepaskan kecintaan terhadap dunia lagi saat ini karena pun kudu toto-toto gole
sangu sing sangu niki kangge gesang bincing ten akhirat mulai ngalam kubur ning mahsyar ngantos dumugi saged minggah dhateng swarga. Allahumma amin. Dados donya saiki niku mboten wonten ingkang pun beto. Bojo senajan ayu kaya widodari. Donya ora ketang tumpuk undung sundul. Suwunan mboten-mboten ingkang pun beto. Lare ingkang mimpin alit ngantos dumugi ageng pun mong pun bopong pun rimat pun ruwat niki nggih mboten-mboten sing dipun beto. Bahkan ilmu pun akan ditinggalkan kecuali ingkang dipun ngamalke. Bila supados tiyang menika anggenipun cocok-cocok cawis-cawis gemregut anggenipun nglempakaken sangu kangge gesang dening alam bajak dumugi maksad akhirat dumugi alam swarga. Sebab sesakit kata kesanipun ngaten nak jengketah boten dipun ribuki kali klekantil karo urusan dunya. Bila lajeng wonten yang sakmenika ka istana ilmu toriko lan sepun bener wonten nina mengurumusan poro kulomo mawon ingkang mendhet saking Al-Qur'an saking Kanjeng Nabi ingkang pun kinten dados rambatan ing ati kepengin ucul dunya kepengin kepenak urip ning akhirat utaminipun saged caket kali Gusti Allah. Dan kulomo niki tentu gambaranipun lajeng menunjukkan sikap yang sederhana yang menggunai kelambi sing beten awis rasulat sing beten awis mesuf niku wulu jadi kain ningkang kasar niki nopo mulai dipun kenal kali zaman sak niki ilmu dongi buatan nonton ilmu tasab tapi angkah selangkah pun para tiang-tiang ingkang ulama ingkang sampun toto-toto ucul-ucul le seneng dunya lajeng ngajak dateng umat niki supados saestu anggenipun gemregut golek sangukan akhirat iki mugi mawon nyaos penjenengan khususipun wonten mriki niki aja diniati arep golek donya nambahi donyane aja nyeneng wek donya ning justru malah ben iso kurang lek kantel karo donya. Sampun gantos wacananipun sampun gantos gambaripun sampun gantos mergi kangge dipun lampahi wonten fatihahnya wonten doa ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya Allah mugi panjenengan dateng kula jembatan serengut wak uwak ingkang jejeg ingkang kokoh mboten ugal-agil mboten wonten ingkang keterangan lajeng bolak-balik kesanipun menapa jembatan ini sebenarnya dalam rangka penghantar saking alam dunia niki minggah dan suwar. Kulana ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah penjenengan nyuwun kula nyuwun mugi panjenengan paring pitedah dhateng kula nek
dateng dateng pundi jembatan kuat ingkang saged dugi akan kula dateng gesang sekeco ten akhirat ten suwargo. Kadang tiyang nikula kata rumasane iki dalan ing suwargo, nggih nek panjen kelersan niku wonten ingkang nuntun nek mboten tak demamakan nek ibarate wong ora nuntun. Kados kula jenengan niki dito kira umpat sing iso ndadekake awake dhewe nyebrang ning swarga ora nyemplung ning jurang neraka niki sok demamakan. Mila lajeng kedangan sepatus kula panjenengan sedaya sakit semar pun di mergi kang lemes. Namun semanten kata ugi tiyang sing nawake iki lho dalan swarga. Iki lho pot sing tekan swarga. Kula jenengan kadang kewetan ngene pun mindah milih. Milih ning endi to? Temenan apa ora? Mila. Sampun ngantos leren ngene pun nyuwun dhateng Allah. Nyuwun sepatus pun tetahkan mergi atawi jembatan ingkang saged ngeteraken awak niki ten suwarga. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya kersanipun Allah sepatus menikah sakit dados sangu kangge ten akhirat carane disebate dadi pejabat ya kudu adil dadi pemimpin kudu jujur adil. Nah adil di dalam kepemimpinan inilah sebenarnya yang harus kita ambil untuk menjadi bekal hidup ning suwarga ning ning dereng sakit ngurangi seneng urip ning dunya berarti justru malah ini menjadi kesempatan besar, kesempatan yang paling nopo seketok gule nyenengke awake ning alam akhire nopo kapiran nang akhirat wong yang begawe niku mesti nipun sepatus yang baik sampun nipun pikantuk kasilnya berdamel kaki nopo kaki sangu neng akhirat. Mila diberdawakan kaki Nabi dunia masra'atul akhir dunia niki namun damel ubur ranting mawon ibaratnya corong tetanen sawah. Sawah niki ditanduri sing undu-unduane makin dipetemantuk betul kok sawah sing gemulih. Emang zaman saat ini gini ku megah ngomong neng sawah akhirnya gupak lumpur kabe megah mulai urusan megah mikir mulai nang akhirat akhirnya seneng ning dunia akhirnya gupak lumpur kabe enek sing ning tahanan enek sing ijek ning proses pengadilan kejaksaan. Wenek sing kena KPK,
enek sing renono. Mergo nopo? Dereng saged ngirangi le seneng mbek donya, akhir donya sing kudune kudu gawe sangun akhirat. Mung gawe nyenengke urip ning donya. Entek mung ning akhirat cilaka nak udubin. Nyalon presiden kene betul apa-apa monggo. Nyalon lurah monggo. Nyalon bupati nggih, nyalon gubernur monggo, nyalon DPR nggih. Ning kedah wonten kesadaran ingkang mboten saged kirang nggih niku napa? Sedaya niki supados dados uboran pendamel sangu nggo tata-tata urip nang akhirat. Aja kinggulek sang urip ning donya. Ngaten lah sih. Yo kata singgang pun tingali sak meniko. Jadi pimpinan sakar PDP. Jadi wong nyambut gawe kasil sukses dia mungkin yang negeri amai di winning dunia. Konek neng akhirat mulai neng kuburan mulai kafiran. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Niki pun betul enten balis, berni rembak pun. Lu wonten pun la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dunyane ditinggal, jabatane ditinggal, anake ditinggal. Keluarga ini ditinggal, tonggo, konco, kenalan, sedulur, betul-betul dengan derek berico, karena urip diwian, belas sekian ngisor sembujo, karena nasib pimpian biye, ninggalan dunia, dunia tiga lopo, apa mau gawin yang negara ini, panjang bener diganggu ke, ganggu dalam lebusu, wah, ya mungkin nanti seriming-seriming rata ini sebantai wong sumuk ini kono angin didungak kei pas enak wong tahlilan hantar dijamil muslimin muslimat ahli kubur nih. Tapi keputusan akhir bincing dan akhir apa akhir ciloko ning suroko apa untuk rahmat mbah suarko niki sing kula jenengan jaringan dan sing ngertes. Kaya wong ning tahanan iki mungkin sakit tesih dikintut kali keluargane, mbok mangane, mbok lambine, saline, panggonane kangge lemek lan sak pituruti. Menek mboten pengadilan, pun mboten sakit enten sing sakit turun rembug. Iki jambi nek balen pengacarane niku panjang saestu. Rodok menangannya Kanjeng kulon jenengan sedaya mengenai akhirat niku gadah pengacara Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ten gene kalimat kun syafi'an ya habibi يوم حشر الوجد ما ربنا صل على من هل في خير البقاء يا الله نبي كمان تنان سين بطن كان تنان راو سمانا بكيران بيهم بيان بيان tengah akhirat ini yang ini kunek nembinek dengan mirsa di televisi wonten rekaman namun sekilas menai wonten gempa wonten lindu lajeng tiang sami wonten kantor atau wonten mor ini lajeng tiang pelajar sedaya ini pun buatan yang tenang takok-takokan kuisopo wong di mana kuisopo mbenen mbenen kenal pun anaknya nungar pengen nyelamat kiawa idewi sopo gurukan
gedung sing dinggeni wangune napa mall napa kantor. Indah mangke mbok sing remuk niku mboten mung gedung. Iso klayu saka gedung mulai slamet. Wonten tsunami wonten mangke mlajar wonten panggenan ingkang redingan ing Injil saged. Tapi nek pun akhirat niku, nek pun kiamat niku sedoyo remuk, langite remuk. Lintangi gogrok, jagate niki. Jigar arep layu niki. Iki sering mboten kepikir. Mbok nek arep turu ra ketang 5 menit, 2 menit, 2 menit mikir. Kok mboten. Kok malah jaman urip ning donya niku ora ming donya kanggo nyenengke awak sampai nglakoni agama. Mbok donga wiridan lan sak piturute. Niki yo mung kepengin urip penak ning alam donya. Dajal kepingin penak urip ning donya karo kepingin penak ning akhirat dadi persentase nek dibagi nek dititi jajal gedhe di ora kepingin urip ning donya arto ning donya rekoso ora kepingin dadi wong sing inon ning donya nggih limrah ning nek ora kepingin dadi urip ciloko ning neraka ora kepingin inon ning akhirat niki nek ditimbang niku abot di seminggu pikir berkesamaan ning dunia nerekosa ning sak piro waktu sing aku mikir samar ning akhirat ora kepenak niki sak istu nedahake ning imane kula jenengan niki ibaratnya munggo cara kula jenenge kok kebak po separuh nggih teles mawon. Lek mung teles mawon niku kena angin pun garing kok. Paling boten niku nek umpama niku jenengan tak tani. Gowe tak kaidit kira-kira sak miliar ning gak usah poso. Sampe milih iki. Betul. Tak takok yo meneng ae. Bisa miliar Pak Yai mesti kan poso bubur tak ini kini digunggung keprok ditutup di cerah niku ternyata gulon jenengan niki sekan dilin menkaru dunia. Wong ditinggal bojo susah ira kalimat. Kalau tak takon sampai nek ditinggal bojo susah bener. Nek cara aku. Apa ditinggal bojo kok susah mulai meneh bojo. Buat niki kuyon ya. Ning kenapa ora tau duwe pikiran kok nek kira-kira ora entuk ora iso rabi ning akhirat ora munggah swarga ditinggal karo calon dadi setiang niku sedoyo gadah calon swarga gadah calon neraka semua orang niku gadah niku dadi nggon ning swarga nggih gadah nggon ning neraka nggih gadah. Nek kula jenengan niki ngamali ngamal swarga, akhire manggon ing swarga, nggon sing neraka ilang. Nek ngamali ngamal neraka, nggon swarga ilang, neraka sing selo. Dicamen widodarine sampeyan niku semesti mboten enten. Nggih mocak macak mawon jan iki. Kelek sampeyan mboten disidokan kono apa ora. Aja tak kira tak takon susah di ditinggal bojo ning dunia karo ditinggal bojo ning swarga. Dunia jujur alhamdulillah. Kira nek tiyang niku pun adine saged ngurangi-ngurangi ngantos saged lepas le seneng mek dunia akhire ayat
Inna awliya Allah la khawfun 'alaihim wa la hum yahzanun. Misra maneh dadi perkara urusan dunya. Nek sampeyan dhe seneng atine sik kelet ya ya angel. Ana ra beneran susah, bujur ra beneran susah. Dikawira beneran susah ya. Ini jenis ngeceh-ngeceh hati ngeceh-ngeceh pikiran itu perkara sing ora di gofu ini sebatas kula jenengan iman sing mung teles niki mau ibarat ekolah dereng agung dereng sepaling niki aja nganti tebih kali tiang-tiang sing sae. Nggih. Nek awake aduh karo wong saleh terus gese ati niki aduh kali tiang-tiang sae. Nggih pun. Pun kiamat pun mboten sah bincang. Pun neraka pun mboten sah bincang. Syukur nek umpamane kula jenengan dilatih adine ora ketang teka setitik dirambati karo selawat ben seneng karo Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala nuril anwar wa semulan mawon kon nyaket kon ngumpul mbek Gusti Allah semulan mawon niku setahun ngene gek jaket kuwi betah niku wis mangane dikurangi maksud tinggi biasane ngebluk mangan ngombe dino akhire dikurangi limangan kon ngempet mung sedina ora diresoni. Sing biasane turu ngebrut ning bengi ngorok kon tangi trawean botani. Kowe wis seneng limangan muleh ngombe, mulimu seneng mbek bojo lan keluargamu. Jajan semulan dalam setahun. Sak jeneng setahun semulan ning ngumpul benean. Ngono kok yo ora iso. Kosone tak poso mung gak ngombe gak mangan tok tapi anti ning gak iso ngumpul ning Gusti Allah. Iya bener trawean ning mboten iso ngumpul nang pengiran. Nggih. Lah pripun jaman sak niki niku wong ora paham karepe poso. Rumangsane poso iki pokoke ora mangan ora ngombe. Rumah sana kiyamul lail ni kemana neimu trawayan mawon angin pun itu ingin mung kesel karu melak karu kaliren di dapurmu pun
Kalau tak takut dajjal, apa yang anda bisa rasakan? Hasil nopo sing kula jenengan sedaya rasake sakmenipun siap. Bingung toh, mergo entuk apa-apa. Alhamdulillah Pak Yai klambi kula anyar dapur. Gusti Allah ngantek lek ngimingi-mingi ben ana wong do gembrekut do rebutan lek kepingin ibadah wulan Ramadan bengi niku ngantek dimingi-mingi salah siji ni malam di antara semua malam dalam satu bulan Ramadan niku wonten malam wengi sing nek ibadah teng mriku niku ditinggilke padha karo ibadah sewu wulan. Ngono aja mboten kepengin kok nyatane masjid kotak. Dari saya harus digembok menit terawai jam puluh serampung ngomong puluh kangat terlimang menitan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Imalikumiddin iya kena abdu dua iya kena setahin kena surat al-mustantim surat al-latina al-mangtanaibu al-mangtubi al-laihim al-abdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduawadlain idha saja wadda'aka rabduka ma'akulah walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wajadaka dhalan fahada wajadaka aynan fa'aghna fa'amma yatima fala taqhar amma sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwa Allahu ahad. Gue naik ban di serabi masjid oleh-oleh apa? Subuh betul kayak kancing nabi ini gue jamu ngeden gue biba ilaya min dunia gue musalasun dunia iku dunyamu, dunia sing gue yang gue rasa keki enak telu sing jadinya kayak aku seneng siji. Apa rupanya? Adib wewangen negasih napa kudun duwe napa hidup bersih ora kudu rupa menyak lah nek menyak niku lak ana duwite duwit niku lak kudu ana kasilan. Ya kan duwe minyak, ya sing penting waktu, ya sing ruwesi. Sabun mboten gadah alang-alang iki kosokan. Mboten nemu alang-alang wayah tiga mulih waktu sing kita kasar. Nanging diremokke ning raimu. Sing penting ora mambu badhek, ora mambu leteng, ora mambu kecing itu mawon. Niku pun wangi niku tongan, kanggone wong sing mboten gadah duit tuku minyak. Artinya apa? Kita diajarkan oleh Rasulullah hidup yang sehat dan bersih. Nomor loro An-Nisa maknane brojo. Tegese pripun? Gawe seneng brojo. Kok iki lambi, Mas. Nggih wong banyak niku sing ngrumati anak nggih piyambake sing ngumbake klambi ya piyambake sing masak nggih piyambake. Nek pun ngeten lah omah niku lah rasane senajan ora ono AC niku rasane atis sejuk maksudnya. Dan nek ora pun senajannya gue asli ini ngerasanya kayak kebakar nih gue bingi weng ini nomor telu nih wakur rotua ini fissalah kanji nabi nih gue nek salat nih ada sesuatu yang sangat menemukan dan menurut Raus niku
itu legu, nikmat, ayem, tentrem. Itulah nek kanjeng Nabi sholat. Ada hasil yang diperoleh, yaitu ketenangan hati. Iku nyemburat ngantos dumugi sampun dipun sholat, mboten mung sholat tok. Di zaman lagi mboten. Jajan diling-iling wingi sewulan saya itu nopo bagai waktu gue Gusti Allah, bagai rasa gue Gusti Allah, bagai mangsa gue Gusti Allah. Sino tontoso dalu mentani tajutan nopo teramian kok ya uras sing dieling-eling ning pasane ganjarane wong poso iku besok iku entuk swarga iku entuk magfirah itu ya Allah. Nek umpamane sampeyan iku nglamar but nglamar wong wadon nek sebate wong lanang ning sing dilamar nggih burun. Nggih. Ning pun kandha mbek wong tur ketok ketara nek le gelem niku mergo jagake sesuk nek urip mbek sampean mesti tukoke klambi iki tukok gaweke omah sak mene, tukoke motor sing sak mene. Sampeyan lego ora to? Dadi hitung-hitung le gelem mbek sampean iku ora kok gelem mbek sampean, kok gelem mbek katronge sampean niku. Nek ana bahasa jaman alitan kula niku, nek kantonge kantil ya sayang, nek kantole kodong buang. Mboten kaya lagune Umay Ramaniko, biar rumah gubuk asal sama-sama. Raden Said Sunan Muria mboten kagungan napa-napa gesang sugeng wonten nginggil redi wonten gunung. Jumeneh kok mau belum laku angel. Penjenanipun saya Jumatul Kubro Kaliurang wonten pucuk gunung geger temu. Penjenenganipun Sunan Bayan sing kalau mau dados bupati wonten adipati wonten Semarang minggah wonten redi gunung Tembangan. Penjenanipun saya Datuk Kanti minggah wonten gunung Sembung. Penjenanipun Ki Ageng Lukukuan minggah wonten gunung Sumbing. Penjenanipun Mbah Ki Slamet minggah wonten gunung Slamet. Penjenanipun Mbah Ki Abdul Salam minggah wonten gunung Banyu Biru, gunung Kelir. Nggih, mergo napa? Biar rumah gubuk asal sama-sama cinta. Wektane mboten kok mung sewulan siap. Mboten kok mung pendak dina Senin dina Kamis. Wektane sedaya kangge Gusti Allah. Qalbuhu la yaghfur wa la yanam balakin lil khidmati ala jawami murakiba. Nggih. Namun senengi uger jejer ceket kali Gusti Kanjeng Nabi mboten kagungan istana. Ono Kanjeng Nabi niku nek sare niku lemeke kloso-so niku kok. Nggih mboten kaya kula jenengan, mulya kula jenengan spring bed merke Alga King Oil. Agemanipun Kanjeng Nabi mboten ingkang awis-awis mboten, malah gamisipun wonten tambalan wonten selangkung nopo pinten. Ditambal piyambak niku. Sing ketok malah ketok tambalane sing asli dhewe sing ilang. Ngantos Sayyidina Umar niku nangis ngantos. Nopo ae nangis? Lah nggih Kanjeng Nabi. Kula niku semerap Kaisar Rom,
Kaisar Bundi Rojo-rojo niku sami lenggah wonten istana, sari wonten kasur babon. Niku nggih mungcep raja donya mawon, terboten do iman ning Gusti Allah panjenengan Rasulullah. Lek kok sari kok tenkloso. Jadi Nabi niku paling jawaban niku sangat diplomatis bahasane niku. Apa kowe ora ngandel? Apa kowe mamang, Mas? Wong kae ora duwe bagian ning kono. Ya wis ben dinikmatke ning dunyane. Awake dhewe ora usah mikir kosa ning dunya, wong awake dhewe dicawi sesu. Waduh, Allahumma ya Allah ya ibadipun yang melampah tebih saking alam arwah ngantos mangkit dumugi suwarga. Wong leren mawon ya mbok ora sapi-api anu geus sing penting mengko dumugi panggenan sekeca Allahumma. Amin. Dono meneh jamene kok wong umum wong kiai gak isa. Isane mung nyangkem cerita kaya dalang. Reporte teng mriki. Nek jaman sahabat wong apik kok koso kaya Kanjeng Nabi. Mboten kok wong apik kaya sing dingentikake Kanjeng Nabi. Wong apik gambare Kanjeng Nabi bukan ruhul Quran. Tapi nek jaman sing wong apik kaya sapa? Mbok karo. Nek kaya critane kiai ora kok kaya kiai yo kiai padha elek. Nek kiai mriko komplikasi, beriki, beriki. Ya Allah, mungkin-mungkin mohon pulang jenengan urip sing zaman sing koyoknya termangiling golek genggon sepining ati sokor kumeting dunya niki pun angel. Ye, mungkin-mungkin paling ana selamat ye. Ben, nek pun koyoknya termangiling dengan niki istilah tiang Islam ya, tiang Islam niku dulur ini kedok dulur bolak balik ngerti niki sekitar oke buku-buku orang mining dunia dan doa nang suargo Allahumma niki sing sakit kulon jenengan aceng-aceng kadang-kadang nenek umpamane urip ning dunya niki nek ning manca negara wong lunga kaji niku nek teng mriko niku kok kaya kanca wong Jawa meh ora ana padhal tumplek-blek. Mriko ana wong Arab. Padahal tiap kisah kaji saking Indonesia niku ratusan newat. Teng mriko mboten ketinggal. Niku lek wong Jawa niku angil. Ane marah kok. Niku rasane muneng paman rada kesasar sedhithik nang mobil mboten katenan. Mboten ana sing ditangkep. Tapi nek ada rencana alhamdulillah. Kula jaman nek pun koyo ngene iki betah kula jenengan sedaya kadang kepanggih ngeten iki nggih.
kulo nyawang amen, seneng amen nyawang kulo berarti rasane sambo konco lem laku alon-alon buku-buku setekan suaraku yuk gantengan tangan yang menonggone lunyu ya, ini mamane iso padat ini joko yang laku ini ora kesasar langsak itu pilih-pilihan yang kulon jeneng ulos disawang jenengan lupet gede lek nih napa saking nggih wong imam ngono iki tau lali to makmum iki kudu ngelekne kula nek umpamane satu ustaz setunggal wektal kok ngelekne jenengan yo jodoh dadi ati ben iso dadi awet dadi kanconan ning donya mati ngantek tekan akhirat munggah swarga lha nggih pembuat yang disana buat sakit kira kadang buju amin jaman semono wis omau mangan tepetan bulu walu tahun tunggal amin tunggal bantal dari kantenan ini sakit datang rencang di luar kemati ini saistu mulai buat nanti palsapan itu suar gunung terlalu kantun ibu ngelok ngamali diwi-diwi jeng kula kampel kan kumpul kali bojo ya nek pancen ngamale bareng ya ngumpul nek pancen karepmu kepengin ngumpul nek umpamane ora kepengin ngumpul wong liyane sing luwih sing bagus ya pirang-pirang ribut kok sing dipikir kok mung arep seneng tok ning swarga ya Allah nggih mulai di longile seneng wek donya jenek aweh nek sedekah niku boten mugi genep-genep fitrah niku rohmut niku tangane niku telumut rohmut niku lali ora tau fitrah aku yo niku lak yo minimal sing wajib mosok ora diturai mau omah ora nempel ora pantes bulan ini yang bermain fitrah ini 5 kilo menurut oh ini keputusan mu ini 2 kilo setengah alah gue tidak langit dadan itu dunia ada yang beri oh maharana latar ini gue yelari parkir ini di yang bawa 10 kilo ini fitrahku 10 kilo menurut mesti turah itu dan mesti ada ganjaran itu orang kondisi sing itu kilo ngamprung gue ini umpamanya sholat duhur diturai beripun umpamanya nomor kakak dasmu turai mono turahannya duhur itu ya badiyah kobiyah itu turahannya ngasar kobiyah turahannya itu maghrib badiyah turahannya ngisau witir sekolah serokangan lu ngoten plak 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 sampe iki jalan jalur turahan to ora. Ning swarga kesumah matro ngono terus piye? Ora diemper, ora dilatan. Engko nek sampean metu omah mesti disengol karo tanggane. Woi. Mbok wong iso kira. Dilo rawo jamaah yang kula tresnani. Saestu niki. Iki jan betul ngomong sepele kula. Muga-muga kula sampean dadi kanca donya akhir. Amin. Sedulur donya akhir. Amin. Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula tresnani. Sepindah malih ngene kula njenengan sedaya supados anggenipun toto-toto mangkat nang swarga. Mulai muncul hati ini sebagai seneng urip ning dunia niki dipupuk ditambani karo selamat kau banyak wong kadung wis kelet yang no yakin ini kok muncul niku jan
abot terloroi ditambani karo sholawat. Sholawat nopo mawon. Salli wa sallim daiman ala ahmada. Salli wa sallim daiman ala ahmada. Wa ali wal ashabi iman kotwa ada. Wa ali wal ashabi iman kotwa ada. Namun, itu repot. Selamat niku dilakukan sekitar ning khususnya kuwawa di kenat ini niku lek nompo niku sakit wonten nopo nge lek mamah niku nek cara cangkem niku kesanipun mboten kesesel mulai dilakukan. Kene selawat niki dilakoke ning nggo wong liya niki dadi salah dalane. Ada tiyang sak niki mau selawat ning selawate nggo wong liya. Terus nyanyiane jari religi. Ya Rasulullah salam rali. Ini beda bisa. Aku tak takut ke salamatmu. Temenan orang. Yuk kita ingin saya ini. Nah ini Musa ini gini umum. Dan hati ini buatan tergas. Mamane lagu-lagu selawat nuansa selawat terus sajane lagune penane kepenak niku saestu mboten kepenak mergo artine seneng petuk di kanji nabi mboten ku seneng umane niku penake mung mergo lagune niku Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawa'i. Ya tutak blok. Napa bertenang siapa ya? Ya takwa muka elek. Niki le repot zaman saat niki le momong-mong zaman saat niki niku. Ya tadi nek dikandani sing genah ngeten niku malah takone werna atus misalipun wonten dawuh wong sing maca la hauna wala quwata illa billah niki ping 100 bendina niku insyaallah didoke saka panca baya sangka perkara wis. Niki mesti niku mboten kok terus sampean wudu madhep kulon kalau mboten ya. Ini mboten gadah arti napa-napa ning ngeten model. Artinya apa dalam keseharian ketika awake dhewe melek sedinten sedalu niku kita tidak pernah lupa hati ini untuk selalu bersenandung dengan hauqalah la haula wala quwata illa billah. Kartan dan sholat san kartan dan nopo mawon la haula wala, artinya selalu ingat bahwa semuanya adalah milik Allah kekuatan awake dhewe niki semingkir ado saka maksiat niki Allah sing mari awake dhewe mangkat jamaah mangkat ngaji niki Allah yang memberikan kekuatan. Ini yang perlu harus ditekankan dalam hati ini setiap saat. Inilah maknane 100 la haula wala quwata illa billah. Maca selawat ping 1000 cukup terus selawat. Ini tidak banyak berarti kecuali hanya mengarep golek ganjaran mawon.
artinya apa? Kita selalu di dalam kehidupan ini, menjalankan hidup ini, ojo lali karo Kanjeng Nabi. Dongakno. Sesekali misalipun diudal, diutokin, diutahno nang lesan dengan bahasa yang indah. Allahumma sholli ala nuril anwar wa sirril asrar. Niki sesekali. Dia mau cokor aja, ya mau sami mau ngono jumbungan getono pengen sewulan kata. Ya kata nek awakmu gak ngerti maknane, kata awakmu gak ngerti ora ngrasake. Gusti Allah dawuh apa, perintah apa, nglarang apa gak ngerti, terus piye? Dinikmatilah. Dawuh Gusti Allah itu. Alhamdulillahirabbil alamin. Tuh ternyata terus Allah adalah yang berhak untuk dipuji di alam. Ar-Rahmanir-Rahim. Gusti Allah itu sifate agung. Ompo kalam segala sakti. Supaya napa kula sampean sedaya kan semangat nyuwun. Orang kok malah jadi, ini ombo kok malah orang nyuwun juga blok. Umat mana sampai niku dikai apa pengumuman? Bahmune duwe okeh. Aja jaga aturan tekan kene. Jenengane ora seneng. Wah, kudu dijaga moro nyuwun ngono. Semanten niku Gusti Allah niku. Gusti Allah gawe swarga sing endah ana tah tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Gusti Allah gawe swarga sing ning isore swarga niku enten kali ini sing mili ora tuwasa banyune bening tur ning swarga bakal niki sepatus kula jenengan pengin nyuwun ora kok. Ini kita ngerti deh. Saya diramu atas bundi. Agama itu justru menjadi nafas dalam penopo dados roh dari nafas kehidupan dalam mencintai Allah. Allahumma amin. Kulo tatakan sampai ki seneng borate Gusti Allah. Seneng borate kok diundu jublek ae. Sing mbok senengi apane? Mekar ae. Niki ya, kadang-kadang sembahyang, poso, kaji bolak-balik, umroh bolak-balik, wiridan, ngadep pokoknya kamu. Neng kok ora iso nuntun ati seneng mbek pangeran. Neng kok mretek ngomong seneng tak takon iki seneng ini. Aku tak takon seneng. Aku tak senenge awakmu mbek makmu iso apa ora diukuli karo senenge mbek pangeran. Aku tak takon senenge mbek pangeran iso apa ora ngukuli lismu seneng mbek makmu. Dul. Pak, tele-ele wong sithik ae rasane serik. Mbek mbah bila mati mati aku tak takut. Nggih pangeran. Malah sing awe pak, sing awe mak iku Gusti Allah. Sepiro nek mbilani mbek pangeran. Sepiro kepengin mulih, kepengin nyepi dhewean mbek pangeran. Wong seneng niku nek sebate nang antene anyar wayar setri. Wong dalu pirang-pirang kepingine apa? Selak wong do mulih bergadawian ke bojone nggih mboten? Aku tak takon nek seneng mbek pengiran kapan kowe duwe kepinginan sepengin dewean mbek pengiran sing suwe. Ora tahu to. Gila gambarnya awakmu tak kandhani.
Muga-muga mboten kiteng seketih nggih. Kula jenengan diparingi ana wekdal kesempatan sadèrèngipun pejah saged ngertos dalanipun seneng kalih Gusti Allah ben slamet donyane akhirat. Allahumma ya Allah kula nyuwun gesang berkah istiqomah panjang umur sekep ibadah bina ringan kusnul khotimah. Saatane mulai opo wae nganti akhir opo wae mesti jelek. Boten enten dunya sing boten bosen ini boten. Saestu. Enten ding dunya niki sing ora bosen iki. Wong sing seneng karo Kanjeng. Ngantes Sayyidah Aisyah nalikane disuwuni pirsa iku Kanjeng Nabi ku yo apa jajan critakno mbere aku gak iso crito dhewe karena kulukuhul Qur'an mboten enten tiyang sing gadah Kanjeng Nabi napa sebagai sahabat teman apa sebagai suami nisbati istri sing bosen nih betul istri kata sedana sahabat Abu Bakar niku sedane mboten kok perang mboten kok dipun pejahi mangsa kados Sayyidina Umar kados Sayyidina Utsman kados Sayyidina Ali Sayyidina Hasan Sayyidina mboten sedane Sayyidina Abu Bakar niku mergo sangko kangen mbek Kanjeng Nabi gerah wuyung ini terobas oleh penjaman karena rindu. Ya Allah ini umpamanya badan sakit kardus Abu Bakar sahabat Abu Bakar betul-betul ini gajah remen kali Kanjeng Nabi sing sakit dados benteng lek kemung kepingin seneng urip ning sakit dados pemisah. Akhirnya pun kula jenengan sedaya kepingin remen teng suwanku Allahumma pun rasa kata-kata makidu sisina mutah-mutah di rasa dilus dadane ngunakan aku kuposo sewulan ke opo apa yang mengetok kering aku medun bilang kilo pak apa tambah halus, apa tambah ngapuronan, apa tambah syukuri, tambah sabari pembodan. Nah, ini ngare hasil poran itu beriku. Mugi-mugi berkah sedaya nggih. Matur nuwun sanget rawuh panjenengan saestu niki. Nanti saking matur nuwun niku kula niku kok nduwe pinginan umpamane kula niku duwe arto kata niku ajeng tak sangoni sak koper itu pun Pak Yai gigi bodoh kalau dapurmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.